wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karang Kadempel ketekan banjir bandhak mongko banjir kala wau ngendhangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumpenan jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa boten ning pasewakan sono maneka warna Puspetang Udyono Myang Panjra Sarwa Rukma Manik Narawata Prabanyo kang merat kenaring tejo sisiring tatit wimbo kekondamre Maruto Mandu
Saparan mangambar ongas sewu ndara mboten kanthi kanyono-nyono persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu manahipun ing abdipun Semar Badranaya dene amung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan ndara-ndara kula priyagung ingkang sekawit sampun lenggah wonten ing Karang Kadempel. Etunganipun ingga dinten sakmangke sampun wonten Sabta Ari kelenggahan menika. Lakon iki malah rawuhipun Sinuwun Ndarawati kaliyan Sinuwun Prabu Mandura. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den Sinuwun Ndarawati. Ya jagat mangestu para wayah Bathara jagat. Ya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Amung Pudyastawaku wae katura marang Kyai Nayantaka. Kula pundi engko jimat paribe dayanana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika Ndara. Iya. Kakang Ismaya kaya ora kepenak praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar. Sinuwun Mandura katuran karaharjan rawuhipun. Sinuwun Prabu Baladewa. Yo Kakang Semar tansah pinanganing kawidadan ing sambikala praptaku adoh saka Rubeda. Aku ngaturake salam taklim katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara Baladewa. Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak praptaku ana ing padukuhan Karang Kadempel dina samengko iki Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu Koko Prabu. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati. Yayi. Kula tampi asung pambagenipun Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manahipun ing ngraka ing Ndarawati. Kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ing ngraka kunjuk ngesa paduka Yayi Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula non nggih. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka ing Ndawaraka dinten sakmangke menika wonten ing padukuhan Karang Kadempel Yayi Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken karaharjan rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ing Karang Kadempel titik lenggan sakmangke Koko Prabu Baladewa sesemban kula jagat pasaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewa kuwi Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sambikala durga mendhak kala sirna sawanipun ngraka wonten ing padukuhan Karang Kadempel handadosaken gumun raos sing manahipun ing ngraka. Dene sampun sawetawis Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Kasinggihan mekaten Koko Prabu budya pangastawanipun ing ngraka kula trinambi Yayi. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sesemban kula. Kula tampi. Akarya bombong raos sing manahipun ingkang ngraka ing Mandura Yayi. Wah, Kresna kakangku
Aku ngaturake sembahku katura Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo, aku Adi Menjadipati. Ngaturke sembah lawan Kresna kakangku. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para kadang-kadangku Pandhawa kabeh jangkep ngaturake sembah kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang luwih-luwih. Yai Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan Kadang Mindorowati tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja lara atimu ya Dimas. Lamun Werkudara ngaturake sembah kelawan Kresna paripaksa aku ora bisa nampa. Kresna kakangku. Werkudara piye? Apa pancen aku nandhang kaluputan? Apa pancen aku nandhang kleru? Yen to pancen aku luput, yen to pancen aku kleru. Kleruku mapan nggo endi? Luputku nggo napa? Aku saguh nampa pidanane. Kenapa kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara, nggih. Sak jagat iki wis padha priksa, ora ana ingkang wajib sira sembah kejabamu Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Aja ka jamak lumrahing titah sawantah. Nadyan dewa mudhun ana ing jagat wae tak kira ora bakal wani nampa sembahe Werkudara. Mula lah kok kadingaren temen sira siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mengko gek-gek aku nampa sembahing siadi ana apa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang Indrawati. Mula tinimbangane mengko aku kesandung kesrimpet laku ning nata Ndrawati sembahmu ora tak tampa ning gandeng genepi marang tata krama pun Kakang minangka tinemu werda siadi taruna pangestu ning pun Kakang tampanana. Ora sudi lho. Ora sudi piye? Kowe ora saguh nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahe bocah enom mengestanana ora bakal ndayani apa-apa pangestumu. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara, aku ya ora sudi nampa pangestumu. Ngono Dimas, yo. Mula ora usah dadak ngaku ngaturke sembah lan ora usah dadak ngaturke pangestu. Wiwit dina iki Kresna karo Werkudara yen ketemu ora usah ngaturke sembah lan kowe ora usah ngaturke pangestu lawan aku. Werkudara, nggih, aja lara atimu, ya wis saiki ngene wae. Tinimbangane iki mengko dadi gegeran antaraning siadi kelawan pun Kakang kanthi rasa kepeksa, kanthi rasa tida-tida penggaling pun Kakang, sembahmu tak tampa, pangestuku tampanana. Wenehna kono kapan-kapan tak jupuke. Kok sik pangestu kok kapan-kapan dijupuke piye? Kowe nampani sembahe Werkudara. Ora tak tampa, lemu nampa kanthi rasa kepeksa, mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa. Wis Kresna. Ora usah dadakaken gunem. Iki mengko lama kriwikan dadi grojokan geguyut dadi tangisan. Ming perkara kaya ngono iku dadak kok gawe perkara. Tampanan sembahe Werkudara. Werkudara? Nggih. Ya to. Tak tampa sembahing siadi kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang, pangestuning pun Kakang tampanana. Yo gak gegem dadiake jimat. Lah rak ngono kok. Ming perkara ngaturke pangestu karo nampa sembahe kok dadak dipercaya tekan ndi-ndi. Monggo kowe ngerti watake Werkudara. Ya wis kagol kogel kagelan atine dheweke kuwi nambuhi wae ora gelem. Inggih Kaka Prabu menika kala wau namung kira gegojekan. Antawisipun kula lan kadang kula pun Werkudara. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Boleh kakangku. Aku ngaturke sembahku katura. Boleh kakangku. Wah, boleh ora semaur. Kaka Prabu, nggih. Panjenengan ugi mboten paring pangandikan Werkudara sampun ngaturaken sembah pancen tak jarak. Lho. Sababipun menapa? Lho, kowe ngerti dhewe to. Bule iki cirining pun Kakang. Mongko jenenge Nata Mandura Prabu Baladewa, asmaning Nata Mandura Prabu Baladewa kuwi pirang-pirang. Baladewa Kusumawaning Pinta, Wasi Jaladara, Anom Kakrasana, kuwi jenengku kabeh. Mongko bule kuwi cirining pun Kakang, kuwi sirikaning pun Kakang. Mbok ngaturke sembah ki nggo jeneng Baladewa apa Waning Pita rak penak to? Kok bula-bule. Werkudara, nggih. Mbok ya aja marahi to, Yai. Bule kuwi sirikaning Kaka Prabu Mandura. Kowe ngaturke sembah nganggo nyebut Baladewa rak ya iso to. Aja nganggo bule. Bule kuwi sirikaning Kaka Prabu. Kaka Prabu kuwi nek disebut bule kuwi mesti duka. Mula pisan meneh tak jaluk aja nyebut bule ning ngatara asmaning Kaka Prabu Baladewa ingkang pirang-pirang cacahe mau ning aja nganggo bule njaluk tulung Balenara ping 1000 kas.
Werkudara meneng kok kowe bula-bule. Baladewa kakangku piye? Yen pancen kowe ora saguh diundang bule, aja ora trima karo Werkudara, ning ora trima karo sing gawe urip. Merga wong urip ana alam padang kuwi tumrap Werkudara, bungah, susah, bejo, cilaka, sugih, miskin, kuwi gumantung karo sing gawe jagat. Ngelingono uripmu kuwi ora pawitan apa-apa, kowe mung sadrema urip diparingi karo sing gawe jagat diwenehi wujud bule, kok sajake kowe ora trima. Yen ngono ora percaya marang panguwasaning dat kamurwing dan wis malah mejang sing ora-ora. Sesuk meneh aja mbok baleni nggonmu ngabekti karo aku tak tampa pangestuku Tambanana. Yo tak gegem dadake jimat. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Arjuna tak tampa, Janaka tak tampa. Pangestunipun Kakang Tambanana. Yo pangestuku Tambanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripindayana ing kasantosan. Nuwun sewu sinuwun. Dadosaken kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Rawa paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menika wonten menapa ingkang mestinipun panjenengan menika nuwun sewu. Sesembahan kula upami betah kaliyan Semar mestinipun kantun nimbali kemawon kula menika jejering abdi badhe sowan ngabiyantara ngersa paduka sinuwun Ndarawati. Mboten kok sampeyan ingkang keraya-raya rawuh wonten ing Karangkadempel. Kakang Semar mestine kaget penggali ingsun nalika semono Koko Prabu Mandura rawuh ning Projeng Ndarawati tumuli nganti kalawan panjenengan ingsun prapta ning negara Ngamarta. Lah kok tinemune Ngamarta suwung ora ana baban ingkang menanga ing semende banon kang tinumpuk. Tumuli ana salah sawijining nayaka ing negara Ngamarta ingkang matur kelawan panjenengan ingsun yen ta para Pandhawa mapan ana ing Karangkadempel. Mula daya-daya nata Ndarawati sowan marang Karangkadempel ingkang wigati nanjehake ana apa Kyai Semar. Dene nata Ndarawati tanpa jinawil dening kadang-kadangku para Pandhawa malah sawetara wektu ngendikaning Kyai Nayantaka wis entuk sabta ari klungguhan iki Pandhawa mapan ana ing Karangkadempel. Yen pancen diparengake nata Ndarawati ngawuningani wigati ning kadang-kadangku para Pandhawa, Kakang Semar tak suwun paring dawuh marang nata Ndarawati Kyai Nayantaka. Handra ingkang Puswita rum kasilring samirana mre Sekar kadung ngas kandanyo aweh raras ternaning griya Den. Nek kula matur kali sampeyan sampun kinten Semar mangke nglenggahi tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Mula sampun ngantos klentang-klentu anggen kula munjuk atur kajenge sinuwun Ngamarta piyambak ingkang paring pangandikan kunjuk ngersanipun sinuwun Ndarawati. Ya, yen mancen mengkono luwih prayoga, Yayi. Wonten menapa? Dene para Pandhawa mapan wonten ing Karangkadempel ngantos ingkang ngraka Ndarawati jinawil dening kadang-kadang kula para Pandhawa kemawon boten menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna
kula nedya nglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda Tama Paduka Yayi Prabu Ngamarta. Yayi Camyaji. Koko Prabu. Sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene kula mboten munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Koko Prabu, tumuli kula nganthi kadang-kadang kula prapta wonten ing Karang Kadempel. Nuwun sewu Koko Prabu estunipun ngemuti bilih negari Ngendraprasta menika awit kanugraning Hyang Mahanasa ingkang sampun tinampi dening para Pandhawa nembe sawetawis wekdal anggen kula minangka dados makuthaning bangsa ing Ngamarta sakmangke sampun katingal lundhak ing negari Ngamarta tumuli dinten sakmangke estunipun kula kaliyan kadang Paduka para Pandhawa nggadahi niat ambangun negari Ngamarta. Mongko nyatanipun dinten sakmangke ingkang rayi prapta wonten ing Karang Kadempel menapa ta sababipun niatipun ingkang rayi punta sakadang anggen kula nedya mbangun negari Ngamarta menika boten kawiwitan saking kutha Goro negari Ngamarta nanging kawiwitan saking Karang Kadempel. Jernyatanipun Karang Kadempel menika linenggan dening Kyai Semar Badranaya. Sinten to Kyai Semar? Menika mboten sanes kejawi namung pamonging para Pandhawa. Pandhawa mboten badhe saged tumangkar kados mekaten menawi mboten wonten Kyai Semar. Pandhawa mboten saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Menawi mboten saking Kyai Semar Badranaya. Mila sampun gumulung ing Rembag Pandhawa nedya mbangun Karang Kadempel miwiti Karang Kadempel rumiyin ingkang kabangun tumuli sakmangke saged ngalimbar dumugi ing negari Ngamarta. Koko Prabu menggah mekaten wigatosipun Pandhawa mapan wonten ing Karang Kadempel. Jagat wasisane ngubatara wayaptara jagat. Ing mestinipun Paduka Yayi Prabu menika nyaosi prisa dhateng Raka Indrawati. Jernyatanipun Pandhawa kaliyan ingkang Raka Indrawati menika bebasanipun kalih-kalih ngatunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura ingin mboten sagedipun pisahaken nanging sabab menapa dening Paduka Yayi Prabu mboten anjawil dhateng ing Raka tumunten sowan dhateng Karang Kadempel menapa semestinipun Paduka Yayi Prabu sampun ngiwakaken dhateng Raka Indrawati. Mangke riyin linambaran penggalih sabar kanthi penggalih ingkang ikhlas panjenengan sampun ngantos keseluruh dalan ingkang kleru nggih Den. Namung babakan perkawis mboten tetarosan kemawon menika mangke ndak mboten sae kedadosanipun kula sing ajeng munjuk atur sasamunipun Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel estunipun kula menika sampun munjuk atur margi Pandhawa menika nggadahi piyai loro sing nuwun sewu wonten ing mriki kula matur ingkang nggadahi lelabetan ageng tumraping para Pandhawa setunggal inggih menika pepayunging para Pandhawa Sinuwun Ndarawati. Dene kula menika namung pamomong. Kula menika namung pamomong. Mestinipun Sinuwun Punta kedahipun tetarosan langkung rumiyin kaliyan Sinuwun Kresna. Ngibaratipun Pandhawa menika kreta lan jaranipun kusiripun Nata Ndarawati. Menika mangke ndak boten prayogi. Menika sampun wongsal wangsul kula aturaken. Nang wangune Pandhawa ngantos dinten menika dereng atur rembag ingkang sampun aturaken dhateng Paduka Sinuwun Ndarawati. Iya, pancen durung matur marang panjenengan ingsun Kyai Semar nggih. Mula kula matur sing sabar, sing ikhlas. Nuwun sewu. Mboten niatipun Pandhawa menika nyupekaken dhateng Sinuwun Kresna babar pisan mboten. Mboten niat Pandhawa menika badhe supe dhateng lelabetanipun Sinuwun Ndarawati menika mboten. Pancen mangke menawi sampun saged rinantam wewangunan wonten ing Karang Kadempel tumuli badhe munjuk atur ngersanipun Sinuwun Kresna. Sabab Pandhawa mboten kepengin ngrepotaken dhateng Sinuwun Ndarawati. Merga Sinuwun Ndarawati menika dipunanggep kadang werdanipun para Pandhawa. Mila tumunten ingkang dipun bruki perkawis menika Semar. Ajeng kula selaki mboten wonten ginanipun. Mongko gegayuhanipun Pandhawa menika sae. Anggenipun badhe mbangun Karang Kadempel. Krana wewangunan negari Ngamarta menika dipun wiwiti saking Karang Kadempel pamrihipun Sinuwun Punta menika mangke saged malimbar dumugi negari Ngamarta. Lah menika lho Sinuwun.
menika ingkang kula anggap leres mergi racak-racakipun ingkang sami kelampah wewangunan menika punjeripun wonten ing Kutagara wekasan ingkang mapan wonten ing Pradesan Karangparden wonten ing pagunungan boten saged ngraosaken mila tumunten sakmangke kula genahaken dhateng para Pandhawa merenahaken dhateng para Pandhawa wewangunan dipun wiwiti saking Karangkadempel mengkono Kakang Semar nggih ning nggih niku dereke mawon kula menika ngrantam rancangan-rancangan ing ajeng kula aturaken sinuwun Prabu Puntadewa babak anglayani jujulan usuli wau dalu niku kula ngimpi ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan nalika semanten boten sangkan paran boten wonten asalipun saking pundi dumadakan Karangkadempel ketekan banjir bandhak mongko banjir kala wau ngendangaken ndara-ndara kula Pandhawa ngantos bingung kenganglangan manah kula kudu kepripun sareng kula nglilir saking tilem kula onceki werdining pasumpenan jebul werdine ngimpen ingkang kababar kawursita menika kala wau boten sanes kejawi namung nek Pandhawa nggayuh kanugrahan mongko kanugrahan karo pacoban menika adakane tekane sok bareng mung titah menika ingkang nampi pacoban menika saged ngrampungi pacoban menawi menapa boten nek iso tegese kanugrahane bakal cemepak ning yen ora nggih sampun pacobane teka mongko ora kuat nampa pacoban wekasan kanugrahane nggih bakal luncat niki sasmita sing kula tampa malah sakmangke kepasang Yogya katujuh ngenu Ndara Kresna Ndara Baladewa rawuh wonten ing mriki tuwuh kekuatan lahir batin kula upami mangke wonten pacoban ingkang tumanduk dhateng kadang utawi pepundhen kula para Pandhawa sakmangke mboten Semar piyambak ingkang kudu ngulir budi ngasah pikir tuwin ngasah kadewasan ngrampungi pacoban ning sesarengan tembayatan kalih sinuwun Kresna supaya aja nganti napa sing dijangka dening para Pandhawa menika mangke nampi pacobane Hyang Mahanasa upami nampa pacoban ya kudu bisa ngrampungi pacoban kala wau kanthi tuntas supaya kanugrahane enggal tinampa dening para Pandhawa sinuwun